Pangestu pangestuti kakang kadang adiran sedulur paguyuban kumambange watu item Nusantara. Ini pas ketepatan saya bertemu dengan saudara kita Pak Siswanto di rumahnya. Ini lagi ngobrol-ngobrol masalah kesejatian kehidupan yang kasunyatan. Ini terus kapan ini pulang dari Sungai Danau ini ceritanya ini? Wingi lagi mulai. Terus gimana ini kabarnya kok? Lama ini nggak ketemu ini. Kangen banget ini. Terutama yang paling penting itu ya gitu bisa njaga raga jasmani. Ana raga jasmani itu modal utama kan nggayuh sampe barang apa wae iki modalé ya raga jasmani. Jadi intinya maca raga, olahraga, momong raga itu dasar utama sing awake dhewe perlu di gaya supaya awake dhewe nggayuh apa wae sing nek donya iki, sing nyata lan ora nyata iki dasar utamane kan raga jasmani kita. Iya ora? Ya iya no, Iya. maca raga, olahraga, ngomong raga itu ketiga-tiganya itu tidak bisa dipisahkan. Maca raga itu akan menghasilkan pengetahuan. Olahraga akan menghasilkan melahirkan kekuatan. Ngomong raga akan menghasilkan melahirkan keberanian, pengetahuan, kekuatan, keberanian, ketiga-tiganya ini yang tidak bisa dipisahkan. Duweni pengetahuan, duweni kekuatan, dan duweni keberanian sia-sia. Dan duweni keberanian, duweni kekuatan, dan duweni pengetahuan. Alah, ya sudah. Nganggur ya. Gosok ini. Apa yang gayuh modal piye lek anak jasmani ne? Ajur. Akeh contone ngono. Akeh contoh. Meskipun sakti kaya ngopo, lek raga jasmani iki ora iso ngomong tenanan, lah yo nganggur. Ya ora guna. Umpamane awake dhewe gering, raga jasmani awake dhewe gering, gak duwe daya. Gak duwe kekuatan, ngono kuwi kan gak duwe kekuatan. Iya. Makanya olahraga itu hal yang sangat penting. Di seluruh dunia ini semuanya itu mengakui bahwa olahraga itu sangat penting. Aja mek njabane tok sing di apa jenenge di dandani dipoles-poles dipupuri. Nah, jerone Dadi intine mbok dipoles sing model kaya apa wae, iya to. Lah awake dhewe iki ora iso ngomong raga jasmani awake dhewe iki. Kan lho sia-sia to. Lah guna lan manfaate iki nek endi? Iya to. Kan ora enak akhirnya. ora enak gunane. Ora gunane kan. Makanya raga jasmani itu modal utama kang nggayuh sang barang apa wae. Iki saiki umpamane nek raga jasmani awake dhewe iku gering, arep nggayuh apa wae iki ya ora bakalan iso terwujud. Nggak mungkin akan bisa terwujud. Mangane ora enak ya. Apa meneh nek sampai mati. Ketika seseorang itu pengen duwe cita-cita atau duwe kepinginan ini. Lalu kemudian dia itu ke tengah jalan sebelum sampai cita-citanya itu terwujud, dia mati. Ya, itulah disebut gagal hidup. Nah, di situ nanti kita akan melanjutkan kembali perjalanan hidup kita nanti setelah di hari kebangkitan. Tidak sedikit orang yang tidak bisa memaknai arti hari kebangkitan itu sebenarnya bagaimana, ini tidak sedikit. Ya kebanyakan kan lek wong wis mati kuwi kan wis dianggap wis enak. Ya. Ora ngerti lek mati iki kabeh iki ana dasare. Ya iya, Ana mati urip iki ana dasare kabeh. dasar. Jadi kono itu harus kita memahami hidup itu sebenarnya ada dua, hidup punya kuasa dan hidup tidak punya kuasa. Hidup kuasa ya saat kita urip ning gaya ngene iki. Urip sing nyata iki. Nah, ketika awake dhewe dipendem, ditanam, dibakar, dilarung di laut dan sebagainya,
itu sejatinya jadi ya sik urip. Iya. Tapi nggak punya kuasa. Nggak punya kuasa ekonomi mau. Jadi kudu bisa membedakno. Berarti kan nek wong mati kae nang alam kubur, sakjane iku iki urip, tapi ra ndek kuwasa. Iya iya jenenge. Lah iku lah makane wong Jawa kandha jenenge urip tan kena mati yo. Iya. Lah nek kono kan anak telu no, jane kan. Kebanyakan tuh ada nikmat kubur, Nah, ya. Karo sijine kuwi siksa kubur. Nah, sing siji didelikne. Nah, Ya. Ya piye supaya sing siji iki awake dhewe iso ngliwati kuwi, melewati pelayaran ing pati. Lah kuwi ora diwedhare no Nusantara iki kan lho. saya wis ben rada relax. Iya. Diombe, karo rokoke diadap. Kan padang. Jadi apa jenenge kaya tembung siksa kubur itu sebenarnya bisa dipelajari ning mimpi. Siksa kubur itu semacam kaya ibarat iki ketika awake dhewe bekerja di suatu tempat di perusahaan atau di mana saja, kemudian dengan tiba-tiba itu kita dipindahkan di Amerika sana. Ketika kita urip kehidupan ning Amerika kono, Galingan. ya mesti toh. Galingan ambil anak bojone dhewe Ya kan. mesti toh, tersiksa juga kita. Lah kono iki isih iso golek hiburan. Pikiran. Iya toh. Tapi ndek kono iki isih iso golek hiburan. Pamane arep nyenuk lah. Arep golek genggek, golek arep ngomben-ngomben popo sik iso. Tapi nek wis dipendem, karena kita hidupnya tidak puasa, arep hiburan apa? Nah iya. Arep niliki sing ning donya iki yo. Wis ora iso ngene. Tapi lek awake dhewe merantau nang ngendi paribasa nang Amerika kono mau. Nah, ada ambil anak bojo. Nah, anak wong ayu cek pengen paribasane. Iso Iso kan. Sinau iki piye ampre nek jarine tembunge pada umumnya itu dadi anak sing saleh. Ketika wong tuane awake dhewe itu meninggal dunia, berarti pendem iso awake dhewe mlebu ngene alame ngene wong tua diangkat saka ngene panyiksan kuwi lepas dengan pelayaran yang mati bendang segera bisa Terlahir kembali. Berbenah kembali. Nah, itu baru bisa disebut anak sing soleh pada umumnya itu ngono kuwi. Nah, awake dhewe anak soleh terus ora iso menyuargane mboke dhewe. Nah, Tapi awake dhewe iso nyuargane. Sedangkan dia katakan swarga itu kan di tempat ibu. di bawah telapak kaki ibu. Di tempat ibu. Jadi kan Sedangkan ibu dewe dalam suatu kesejatian itu sebenarnya kan sudah menyeliputi seluruh jasmani kita dan bahkan alam semesta ini. Ini namanya ibu. Karena kita tuh dengan tetengar ibu kuwi mau supaya awake iki ben penak ben ngerteni. Supaya awake iki kan penak lek nyebut lek malah jari lho ben penak. Asline kan ngono. iya. Lah lek awake dhewe ora nek sebutane, lah piye carane awake dhewe nglajari nang anak putune awake dhewe. Apa ya ngono kira-kira? Iya no. Belajar kasunyatan. Kasunyatan kesejatian ora otak mantuk masalah. Otak iki aja sampai otak mantuk malah ade kebak pikiran Sampah-sampah. sampah dan lain sebagainya itu malah. Belajar pikiran itu kita jernihkan, hati kita jernihkan. Perasaan, angan-angan, rasa rumangsa. Coba kita redam apa jenis kita apa nyaran Menekne lah. menekno disarujukno berdamailah dengan Diri dengan kita. itu semuanya iya berdamailah Masalahnya musuh terbesar pada diri kita itu diri kita sendiri. kita sendiri tidak sedikit yang menjadi kambing hitam apa jenis ulah kita kemudian menyalahkan orang lain bahkan tidak sedikit yang menyalahkan setan iblis dan lain-lain. Padahal ya awake dhewe salah-salah dhewe. Kenapa aku ini? Kenapa aku ngono? Ini belajarlah sadar
Makane lek awake dhewe iki belajar yang nyata-nyata iki ibarate cara wong mlaku kuwi luwih padang, luwih enak lah ibarate kan. Iya, insya Allah. Luwih simpel. Harus diseruput nih. Terus yo suwi ra cethuke ngene lho. Lur. Mari ngembara lur. Iki ra suwi ra cethuk ambek dulu lanang iki, Pak Siswanto yang membawa saya dari dulunya itu masuk di Kumampai Watu Hitam. Ini Pak Siswanto ini senior kita. Biasanya kayak ada senior. Iya, sebenarnya nggak ada senior, sebenarnya kan untuk kita Sama-sama masih belajar sinau lah. Kita semuanya juga masih wajib untuk berbenah. Makanya dalam suatu pelajaran awake dhewe iki kita tuh kadang-kadang diposisikan dua pilihan. Iya kan? Nah, pilihan yang sangat berat di antara dua ini ada kudu iso milih di antara siji lan sijine mau. Pilihan apa? Ibaratnya dalam mengalami suatu kehidupan adil, misalnya ada masalah apapun, apa keluarga, apa di perusahaan, kasarnya kan ngono. Nah, kuwi iki lek ngasah awake dhewe iki ora metu. Nah, awake sing nek omah kuwi mau duweni tanggung jawab sing abot, kasane ndek lara. Bahasane. Tapi lek awake dhewe ora iso metu, nah akhire sing nek omah kuwi ora iso diurusi. Lah lek metu, gaweane awake dhewe sentek. Lah iki kan padha abote kuwi kan. Iya. Tapi padha abote loro-lorone. Lah kuwi. Belajar memilih dua pilihan itu memang penting ya. Di situ nanti kedewasaan lah yang akan menuntun kita. Nah saiki lho senajan wong wis tuwek, rambutnya putih, belum tentu itu sampai di kedewasaan. Iya. Tidak sedikit orang yang usianya tua tapi bocai ya. Iya. Wah. Cara wong no ki ngene lho. Lek cara pelajaran awake dhewe empan papan. Iya, no. Kapan kita gunakan, kapan tidak kita gunakan. Jadi padha ame kuasane lampu nek kamar awake dhewe ya. Dhek iki duwe kuasa, tapi enggak duwe wenang. Dadi ngenteni awake dhewe ngempakne, ya mateni kan. Kapan dhek nyala, kapan dhek enggak nyala kan ngono kan. Ngono kuwi. Iki lek cara ana pelajaran umumnya nggih kesadaran jaga empan papan kasare ngono kuwi. Makanya Andi kita selalu berbenah. Sampai kapanpun ada selalu berbenah. Dan tidak perlu ada itu takut dengan salah. Karena dari kesalahan itu kita bisa berbenah, bisa membenahi. Makane kewajibane awake dhewe nang alam kebiar iki sakjane bukan karena Tuhan, ya ta. Dadi perbuatan apa wae apik lan elek awake dhewe memang kuwi fitrah sebagai umat manusia, ya ta. Apik marang sak padha-padane urip iki ya memang kuwi fitrah manusa, bukan masalah Tuhan, ya ta. Lah masalah Tuhan ini bukan urusan kita lagi, bukan kerana kita. Kalau kita berbicara tentang Tuhan itu di mana ajaran kita yang selalu sering diwedar itu bukan ranah kita lagi. Iya. Bukan ranah kita lagi. Karena itu tan kena pemira, tan kena vino yang apa, dudu iki, dudu iku, dudu barang kang anyar. Beda karo kang ono. Iya. Tapi awake dhewe iki lebih mengerteni yang awake dhewe iki mau. Jika ada satu pertanyaan, Tuhan itu malah melihat. Apakah Tuhan itu punya mata? Kan gitu. Iya. Jika orang bertanya dan bilang Tuhan itu maha mendengar, apakah Tuhan itu punya telinga? Kan ngono. Iya. Ya nek punya telinga ya padha karo awake dhewe. Ya padha wae makhluk iki lho. Dekne lebih pintar, lebih ngerti. Ya ngono. Masalahnya pendengarannya lebih tajam. Ngono wae. Nah, dipikir-pikir ya, dikatakan maha itu banyak di dunia ini yang maha. Ya iya toh. Ya kan? Tidak sedikit leluhur kita, leluhur Nusantara yang bisa menghidupkan orang yang mati. Masih mati di sini. Iso urip meneh. Lah warok Ponorogo iki iso urip. Lah warok Ponorogo iso nguripi wong mati ya. Jadi selama Tuhan itu masih bisa dikira-kira sing kaya iki, kaya iku, kaya iku. Lain sudah. Ya, berarti kan ya makhluk toh.
Nah, disitulah kita harus menyadari bahwa apa jenenge iki masih ada yang tan kena pinggir. Lah awake dhewe iki selalu awake dhewe iki sembah-sembah berarti ki ya nurune derajate Tuhan to. Kan yo. Dadi malah ngelacahne Ya, merendahkan malah, ini malah. malah merendahkan Tuhan. Jadi itu sudah bukan ranah kita. Pelajari dulu, pahami dulu, baca. Olahraga ngomong rogone diri kita sendiri, kenali diri kita sendiri dulu. Jadi diri kita ini dahulunya itu sebenarnya siapa? Jadi di Nusantara ini bisa dihitung jari orang yang bisa benar-benar mengenali jati dirinya ini bisa dihitung jari. Kalau dihitung jari artinya ya tidak lebih dari 10. Iya. Masalahnya kan nggak segampang itu. Makanya kan dogma dan doktrin yang sudah ribuan tahun yang lalu. Nah untuk kita mengembalikan jati diri Nusantara ini loh, kalau kita benar-benar nggak mempunyai kesadaran yang benar-benar, ya tangeh dene lamun. Bukan cuma kita cuma berbicara, tapi nggak ada aksi, iya. Nah terus, lah sapa sing bakal gerakne sing iso ngembangane pelajaran Nusantara iki? Lara awake dhewe iki. Anak putune awake dhewe. Dengan adanya kita tuh belajar di Kumambai Watu Intem inilah intinya kita tuh benar-benar bisa berbenah, ya, benar-benar bisa berbenah itu. Janji adoh perjalanan. Wah, adoh banget, adoh. Belajar berbenah iki ya sithik, Bapak sithik. Iya. Alon-alon sing penting kelakon. Sarah-sarah sing penting pikoleh. Batuk-batuk sing penting entuk. Nah, teken-tekun bakal tekan kan ngono kan. Nah, jare wong Jawa ki ngono kuwi. Memang sebenarnya kalau kita mau benar-benar menggali untuk menjadi manusia itu tidak mudah. Enggak benar-benar tidak mudah. Tidak sedikit manusia itu uang sing ibarat itu jauh lebih rendah daripada binatang. Ngeri. Nek kita berbicara tentang derajat level dan lain-lain, lebih rendah, bahkan lebih rendah, dan tidak sedikit binatang, pohon dan lain-lainnya itu pun bisa jadi dewa. Bisa. Ada tidak sedikit yang kalah kalau kewan. Iya. Cuma tingkatannya kan berbeda, ya kan. Kalau memang untuk tingkatan binatang, pohon-pohon itu kan bisa menjadi siluman kan itu. Bisa. Nah, itu. Kalau kita kan beda lagi kan. Beda. Tidak mudah, benar-benar tidak mudah. Pokoknya semakin kita tuh menggali suatu panemulan karo ki semakin bodoh awake dhewe iki. Nah, bodohne iki bukan bodoh ke awake dhewe ngapas-ngapasne awake dhewe. Bodoh sing durung dingerteni iki seokeh banget. Penuh misteri. Misteri kan. Penuh misteri. Misteri kan. Bahkan mengenali jati diri kita saja ibaratnya masih penuh misteri. Lek ora mengenali yang sebenarnya. Diri kita dahulunya itu siapa? Makanya kan dalam kita mau corogo sing jaba tok, kenapa kadang-kadang itu banyak orang ngantuk ya? Karena itu banyak versinya di situ ya. Enak sing kesel pikire, kesel jasmanine ya toh. Pikirannya memang anu loh. Hampir 24 jam itu selalu bekerja terus. Iya. Sekalipun kita tidur, kadang pikiran itu tidak bisa istirahat. Makanya terus ngipi, ngerambiang tekan dindi barang. Ya ngono kuwi gak iso istirahat. Pikiran, perasaan, hati, angen-angen, rasa-rasa rumangsane kebak iki. Wis bek kabeh kok. Makane nek ngene ajarane Jawa iki, ajarane ngene paguyuban Kumambange Watu Item iki diajarkan bagaimana meditasi yang benar itu bagaimana. Meditasi dengan apa namanya semedi itu dua hal yang berbeda. Iya. Tidak sedikit yang meditasi dan apa tadi semedi seolah-olah itu disamakan saja. Harus punya pengetahuan, harus punya dasar. Ora ngerteni ngono wis dianggep padha ae. Lah awake dhewe meditasi ibarat iki memanunggalkan nyawijake kuwi lek awake dhewe iki sing dimanunggalne apa?
sing dunya wijak niki apa? Nah, pamane kosong dikosongke apa? Kosone apa? Nah, antara cipta rasa budi lan karsane sih sing piye kan manunggalkan kuwi kan ngono. Ya iya to ya. Nek babakan meditasi semedi kan ibaratnya kan cara kuwi lebih intinya tuh untuk supaya kita itu menjadi bijaksana sebenarnya kan. Iya. Bijaksana. Itu. Makanya tataran urip iki bener-bener piye supaya awake dhewe iso nata. Nah, kanthi trep iki sing piye kan Seimbang. seimbang lah masalahnya. Seimbang selaras. Makanya lah awake dhewe urip alam kebiar iki kudu iso bener-bener iso mbedakne sing elek sing apik. Meskipun apik elek ki ora ono. Apa mau kiwa ki sing dikiwakne ki sing ndi? Ya to. Apa mau tengen sing ditengen sing ndi lah. Piye supaya kiwa lan tengen kuwi iso dadi lebur dadi siji ya to. Nah, kita memposisikan kita tuh di tengahnya itu sing piye kan ora. Asale kan kuwi. Kalau kiwa tengen depan belakang atas bawah itu ya mek arane tok. Mengarane tok Nah, jenenge. saiki umpamane bumi ini ya. Di seluruh semesta jagat raya ini. Ini bumi, matahari, bulan dan lain-lain. Di luar daripada itu loh. Kebak materi, energi, efek. Nah, kita ini posisinya di mana ini? Ini di tengah, di atas, atau di bawah? Nah. Pengetahuan luas, tiada batas, tiada ujung. Tanwinata. Jangan batasi pengetahuan kita. Jadi namanya pengetahuan kan tanwin atas di ujungnya pengetahuan sampai ujungnya awake dhewe ora ngerti kan. Sing urung tekan. Mana jenenge wong Jawa ki anak guyonan kasane kan. Wong Jawa iki. Nah, nandur gedang nok pinggir kali. Nek ngerti, nek pengen ngerti laras sing pucuk, ya to. Direwangi mangan turu lari nek pengen ngerti laras sing besok. Lah awake dhewe ki mau mangan turu Dewate ora pati basane iku ora mempes ragane awake dhewe. Apa bedane karo kewan? Oh bedane kewan kan ngene. Ya. Awake dhewe turu. Kewan yo turu. Iya. Gitu. Awake dhewe mangan. Kewan yo mangan. Iya. Awake dhewe kerja. Kewan yo kerja. Awake dhewe kitul. Ngentu. Gitu. Iya. Lah kewan yo kitul yo ngentu. Piye ta? Apa bedane terus? Bedane. Nah, ndek kono awake dhewe bisa membedakan bagaimana supaya kita benar-benar jadi manusia. Makanya ada orang bilang katanya tidak sedikit yang derajatnya itu lebih rendah daripada binatang dia seperti itu. Nah, makanya di Kumambayawato itu Geragas wong. Iya. Geragas. Makanya nak Kumambayawato itu ini anak pelajaran megat roh. Ya. Itu sebenarnya itu tanpa kita pegat pun, ya toh. Kalau kita sudah berkesadaran tinggi, dia akan tidur. Ya. Dia akan menep karena kita sudah berkesadaran kan lho. Oh, kesadaran wis tingkatane wis sak dhuwure Gajah Semani. Makanya kan wabah kuwi kan akhirnya ajarane kuwi roh atau jiwa itu sendiri cara ono ki dhek iki sungkan gitu. Wong iki sing duwene berkesadaran kok mosok aku ape nyak-nyak jagat iki ora ya piye jajare kan ngono kasare. Jadi dikatakan megat roh kuwi sebenarnya kan kita selama masih hidup di dunia ini gitu. Awak dhewe nggak bisa lepas dari itu, tapi setidaknya setelah kita mempelajari kesadaran ini dengan kesadaran yang lebih tinggi, otomatis ya jiwa dan roh itu loh akan menep, gitu. Karena kita bisa membedakan itu semua, iya ora? Ya iya. Nah, kayaknya pembicaraan kita wis kayaknya cukup lumayan akeh. Iya. Jadi buat siapa saja yang ingin mempelajari lebih lanjut lagi, monggo dipersilahkan masuk di grup Silemegabus Kumambayawato Hitam. Apa itu roh, apa itu jiwa, tujuan mana jiwa dengan roh dan lain-lainnya. Banyak hal yang masih perlu kita pelajari tentang jati diri kita itu sebenarnya siapa. Demikian saudara-saudara paguyuban Kumambayawato Hitam Nusantara. Ini secuil saya ngobrol sama Kang Siswanto. Lama nggak ketemu, jadi ini sambil bercanda, sambil ngopi, sambil ngerokok, jadi sambil sharing. Rahayu. Rahayu. Rahayu, rahayu. Sambung kembali nanti di lain kesempatan.